Saba papasa akaranang kusala upasampada sacito paryoda panang etang budanang sasanang janganlah berbuat jahat, perbanyak perbuatan baik, sucikan hati dan pikiran. Inilah ajaran semua para Buddha. Ada 10 cara untuk melakukan perbuatan baik yang pernah diajarkan oleh para Buddha yang disebut dengan Dasa Punya Kiryawatu. Dasa artinya 10, punya artinya jasa baik, bajik, manfaat atau berguna, sedangkan kiriya artinya melakukan, serta watu artinya dasar atau hal. Di antara 10 cara melakukan perbuatan baik itu, salah satunya adalah yang dikenal dengan Dituju Kama atau Dituju Kama Punya Kiryawatu, yang artinya berpandangan hidup benar dan berpengertian benar adalah salah satu cara melakukan perbuatan baik atau kebajikan. Dalam wayang Golek Malangan Wayang Dhamma ini, Sanggar Seni Dharma Budaya akan menampilkan cerita tentang Dituju Kama Punya Kiryawatu, di mana singkat ceritanya adalah Pak Tohari adalah sosok yang disegani karena sifat-sifat luhurnya dan memiliki pandangan dan pengertian dhamma yang baik. Pak Tohari selalu berusaha menjalankan dan melaksanakan ajaran-ajaran Buddha dengan sebaik-baiknya, memiliki sifat yang santun, jujur, tidak sombong, murah hati, pekerja keras, suka menolong, berempati, dan lain-lain. Pribadi yang ditunjukkan Pak Tohari ini menjadikannya, meskipun masih terbilang muda, akan tetapi ditokohkan di daerah ini. Tak jarang tokoh umat lain dan para tamu dari luar berdatangan menemui Pak Tohari ini semata-mata untuk dimintai pandangan terkait dengan tentang permasalahan-permasalahan kemasyarakatan menurut pandangan dan kacamata agama Buddha. Inilah sosok Pak Tohari yang digambarkan dalam cerita Wayang Golek Malangan ini. Oleh karena itu, marilah kita saksikan bersama-sama cerita Wayang Golek Malangan dengan judul D
di tujuh kama punya Kirya Watu. Kabarmu sae Pak Tohari, kok sajake yahmini kon wis teko nang omahku iki arepe ana apa? Nggih kula niki mek badhe silaturahmi mawon badhe anjang sana ten daleme Rama Tohari niki, mosok kula mboten angsal ya oleh gedangmu mau kok panen durung bor. Sampun Pak Tohari, pun rong erit lek yeh meh meten iki. Pun ku ulo usungi danten saking tangkil bulak pandan ngembul niku pun kula sasaki kabeh pun kula beto. Makane niki wae wonten waktu mriki kula badhe anjang sana ten gane Pak Tohari. Lah iya kok dungaren temen. Wong yo biasane arang-arang teko mrene kok yo saiki mrene ana wigati apa ana perlu apa. Ngeten Pak Tohari. Lah wong kula niki jenenge nyambut damel dados juragan gedhang. Ngeten niki nggih wonten mawon kula niki sing ngomongi
wong ya juragan gedang ya manja. Ya sak kersane kula to niku wong penggawean-penggawean kula piyambak wong ya ahlal. Ngonten kok ya wonten mawon sing duka ngonten nggih Pak Tohari. Dos pundi menurut pinanggi panjenengan? Ora apa-apa, Bor. Nyambut gawe iku nyambut gawe apa ae sing penting itu bener. Wong ya ora nyolong, ora ngentit. Langgeng niku. Wong kula niki nggih senaosa juragan gedang sing damel kula tumbas nggih dhuwit-dhuwit kula piyambak. Wong kula niki paling boten remen lekne utang niku lho. Nggih dhuwite kula piyambak kula puter-puter piyambak. Wong gedang niku kadang jek ontong niku pun kula tebas. Lek ini nebas saja ontong niku lak murah. Ben nek ini pun tuwek kula ketok. Nggih ngoten niku nyambutian niku kula kok ya wonten mawon sing iri to nggih Pak Ban. Pak Tohari nggih njenengane ngapunten wong kula niki nggih tiyang ngandhap mriku kadang bedakaken Pak Ban kali Pak Tohari ini kadang-kadang nggih rada supel sami-sami pemukane ten nginggil mriku nggih. Iya. Kula niki lek ne mireng Pak Tohari niku suantene ten Jawa niku remen ngoten lho Pak Tohari kula niki. Remen piye maksudmu? Nggih anu tiyang mriku-mriku niku lek ne wonten tamu mesti goleki Pak Tohari, wonten bante-bante niku lek ne rawuh mriki goleki Pak Tohari. Kadang wonten saking kecamatan, saking polsek, saking koramil, saking desa nek ne munggah mriki madosi Pak Tohari. Kadose Pak Tohari ini tiyang penting ngoten lho. Kula niki jadi dos pundi ngoten kok nggih saged ngoten niku nglakoni. Yo ngono kuwi ya wis ora tak gawe-gawe, Bor. Wong ya aku iku sak bendinane ya nukang ning dhukur kono iku. Ning lek ana wong goleki aku wong mergo aku bendinono ning gone wihara nukang ning kono ya mesti ae sing digoleki aku. Lah ngene iku kula remen remene mergo apa? Ngene iku wau. Senaoso dados tiyang dusun mriki sajake penting ngoten. Ya wis penting apa enggak penting iku menurutku ora penting ning kudu prinsip sing tak lakoni urip iku ngene, Bor. Siji. Wong iku sing dilakoni sak bendino iki kan ya siji pikiran. Loro pangucap ucapan, sing nomor telu perilaku tindak lan laku. Niki jero niki tegese dos bunting nggih Pak Tari. Kula mboten napa-napa nggih Pak Tari ngapunten nek niku kula rawuh mriki jenenge ngangsu kaweruh ten gene panjenengan wong kula niki kadang-kadang awis-awis lekne teko ten wiharang wonten niku pas malam Minggu ajenge ngrungaken ceramah jenengan kadang nggih ten buri niku keturun ngantuk lha wong kula niki nggih lekne ngetoki gedang ngoten nggih kadang nggih mulai isuk ngantos sore sayah lekne teko ten wihara niku ngantuk nggih ten wengking niku golek pojokan terus meditasi wangler. Ngapunten niki mumpung sak niki ni wonten wedal kula nyuwun duka nek napa Pak Tohari niku saged paring pirsa dumateng kula nggih kula remen nggih nggih niku niku Pak Tohari sing tiga niku tiga. Nah sing penting jenenge wong itu kabeh apa sing dilakoni oleh menungso iku pusakti ana ndek pikiran, Bor. Nah niki jero niki pikiran. Pikiran kabeh sing ngendalino
ucapan kita, perilaku kita itu pikiran. Mulo prinsipe uripku iki, sing penting pikiranku iki kudu apik. Aku ojo sampai duwe pikiran olo nang kabeh. Ojo sampai duwe pikiran-pikiran sing neko-neko, ojo sampai duwe pikiran-pikiran sing ora bener. Mulai pikiran iku wis kudu iso dikendali. No, bor. Oh, ngoten. Terus ngendali no pikiran niku sing kali hubungane kali napa niku semedi meditasi niku. Niku sami ya niku Pak Tuhari. Meditasi semedi iku coro. Salah satu cara melatih untuk mengendalikan pikiran. Cek pikirannya bisa terkendali. Salah satu cara untuk mengendalikan pikiran itu adalah dengan cara meditasi atau semedi. Meditasi atau semedi uduk mung ajaraning wong Buddha. Nenek moyang kita mulai zaman dahulu kala sing gak ngenal jenenge Agung Buddha, iku wis ngenal jenenge semedi. Kowe lak ngerti akeh wong sing topo topo ning alas, topo ning guwa, topo ning uwit, kabeh iku ya semedi kuwi untuk mengendalikan diri, mengendalikan pikiran-pikiran supaya pikirane ora blarah, ora neko-neko, ora nakal. Iku sing nomor siji, pikiran kudu dikendalikan, pikiran kudu bener. Oh, ngoten. Ya kula kadang nggih nganu sering latihan niku lek nek ten wihara niku wayahe meditasi nggih kula meditasi. Nggih kula kadang wong mboten patek betah niku lek nek lungguh ten ngajeng niku. Mulane kula nggih lek lungguh ten wingking terus mojok ngoten meditasi kali senden. Kadang-kadang niku waktu ni melek niku pun suwepi. Kulo keturun ngapunten lho Pak Tohari lho, kulo niku jane penggawean kulo nggih niku nganu gedang niku napa? Sepunten niki. Nah niki kulo lek niki saged mirengaken kulo jenengan. Pikiran niku pikiran kedah dikendhalikaken nggih. Nggih. Nah carane ngendalikan pikiran niku wau carane nglatih niku wau nggih kalih meditasi. Iya, kudu mek meditasi. Ning meditasi ini ora koyo meditasi mumbur, meditasi sing brepet-brepet ning buri terus mencapek janang. Ler, ngono kuwi gak oleh. Nggih, ngepuntene ben-ben malih kula tak mboten angler pun. Kula tak latihan sing bener. Nah, kudune ngono. Terus sing nomor loro, Mbok, sing kudu dikendalikan. Nggih, nomor kalih. Ucapan, perkataan. Ngomong sak ngomong kudu sing diomongno iku apik. Aja sampai sak kecap ucapan-ucapan iku iso gawe loro atine liya. Nah, niki nggih jero niki. Jeruk piye maksudmu? Ngomong niku lak nggih dukung nggih kula nggih sering ngomong-ngomongan kali sinten mawon nek ketemu nggih omong-omongan kados kali jenengan iki ana omong-omongan. Omong sak omong itu kudu ana maknane, kudu ana artine, kudu sing bermanfaat, Mbur. Aja ngomong klobot, ngomong ngalor ngidul sing akhire ngrasani tangga, gawe lorone kanca, gawe gelone liyan, iku ya ora oleh. Iku artine sak ucap apapun kudu dikendalikan. Oh, kula kinten lekne ngendalikan omongan niku sing boten usah ngomong, ngoten iku lek boten usah ngomong nak bisu malih kula niki. Ngapunten lho Pak Tari, ngapunten lho. Iku ya salah ya bener. Kok salah ya bener terus bundi to.
ning nek sirahmu iku arepe ngomong, pengin ngomong, lek sing kok omongno iku kira-kira ora bermanfaat, sing kok omongno iku kira-kira iso gawe loro liya, mendingan meneng timbangane kon salah omong, engko kesalah omonganmu iku diartikno sing berbeda karo wong liya dadi tukaran padu, mending meneng diam itu artinya emas. Loh, ngerti ora? Tasik ngelu kula nih, ngelu. Cik, dereng paham. Repot jane. Angel bor. Ning kudu dilatih. Artine ngene. Jenenge manungsa urip iku ya oleh omong-omongan. Ning apa sing diomongno itu kudu sing bermanfaat. Sing diomongno kudu sing api-api. Kula lekne bakulan gedang niku kalih sing ajenge kula tebas gedange nggih omong-omongan niku nggih apik. Apik. Mergo sing kok omongno iku omong-omongan sing produktif. Masalah penggawean. Ning lek sing kok omongno iku ngrasani tangga, iku ora apik, ora usah mbok lakoni. Oh, ngoten. Nah, kula kadang nggih titik-titik ngrasani lho. Kula niki wong gedang niku kadang-kadang pun kula tumbas nggih pun kula duwi tasik pas ontong niku. Lah kadang-kadang wong kula niki sadian gedang niku lho. Lah mosok sadian gedang niku gedang sing kula tumbas niku difoto. Terus kula paringi dhuwit niku nggih mosok damel pitangsi ngoten nggih mboten nek niku kula niku nggih yuk gedangmu wis ontong tak tukune ben lek tuwek tak panene. Ya cak tukun del piro 5000 ya tak bayar 5000 sak niku to Pak Tari. Nah ngonten niku nggih wonten tiyang nginggil mriku lali lali lek nek gedange niku pun kula tumbas mantun konten didol ten gene tukang gedang lintune. Lah tepakan jenenge kula panen pun dipanen tiyang. Lah terus ngonten niku dos pundi? Kula lak ya muring-muring ten gene sing nganu niku. Tirose boten nate sade ten kula. Lah kula niki kedayek nopo ngonten niku? Eh kula nggih muring-muring nopo sing kula sampeaken nggih nyuwun sewu. Kadang nggih sampe memaki-maki ngoten. Karepe kula nggih gelong pun kula tumbas sok di dol ten lintune lak nggih dos pundi ya kula niki lak bangkrut ya suwe-suwe. Bor. Nggih. Kabeh apa sing diterima dina iki saat ini adalah buah karma dari apa yang kau lakukan pada masa lampau. Lha kula niki mboten nate napa maneni gedange tiyang lintuk kula nek sing kula panen iku nggih pasti gedang sing kula tumbas. Mboten nate gedange tiyang dereng kula tumbas kula kethok ngoten mboten nate. Mesthi niku kula titeni. Lah kok sakniki ngoten terus dos pundi niku? Apa yang kau lakukan, yang kau terima hari ini adalah hasil perbuatanmu sendiri di masa lampau. Masa lampau terus bunti sih. Lah wong kula niki mboten nate kok ngoten. Bor. Masa lampau itu tidak harus kemarin atau lusa. Lah terus wong kula sadian gedang niki mawon tasik wonten 2 tahun niki kok. Kula nggih eling banget to mulai dodolan gedang, kulaan gedang niku kapan niku nggih eling. Artine ngene, Mbur. Masa lampau itu tidak harus di kehidupan yang sekarang. Kowe nek ngerti pelajaran agama Buddha bahwa kehidupan yang kita lalui sekarang ini adalah hasil bisa jadi yang kita jalani sekarang ini hasil perbuatan kita di masa yang lampau di kelahiran yang
sebelum saat ini. Oh, sing tumiba lahir nih, go. Iya, ngerti kan tumiba lahir. Nah, apa yang kita jalani hari ini belum tentu ini adalah perbuatan, hasil perbuatan yang kita lakukan kemarin atau 2 tahun yang lalu. Bisa jadi ini hasil perbuatan-perbuatan timbunan karma yang kita lakukan pada kehidupan-kehidupan kita di masa lampau, yang kebetulan terlahir, terbuahkan di saat ini. Jadi nek kombor menerima perlakuan dari tetangga, dari masyarakat yang seperti itu kombor mestinya tidak perlu marah-marah. Kudu sabar ngoten nggih. Lah iya kudu sabar, diterima ae kombor kudu matur suwun. Kok matur suwun terus pundi? Artine kudu berterima kasih, kudu bersyukur bahwa karma jelek yang pernah kau lakukan di masa lampau telah berbuah sekarang. Sehingga ketika kombor memahami, mengerti tentang itu, maka kombor tidak perlu marah-marah. Ketika digoroi atau gedangnya kombor itu diketok oleh orang lain, kombor tetap merasa berterima kasih karena perbuatan karma jelek saya di masa lampau telah terlahir hari ini. Kalau sudah terlahir hari ini, besok tidak terlahir lagi karena sudah terlahir hari ini. Itu mestinya yang harus dipikirkan oleh kombor, sehingga ucapan perkataan yang tidak baik tidak perlu tersampaikan. Nah, ngerti ora? Nggih ngaten niki lho pentinge kula rawuh mriki niki. Terus niku wonten 3, sing nomor 3 napa niku Pak Tuhari? Nah, sing nomor 3 sing kudu dikendalikan adalah perilaku dan perbuatan. Kabeh apapun yang dilakukan oleh manusia itu sumbernya dari pikiran, ucapan, perkataan dan perbuatan. Perbuatan kita ini juga harus dikendalikan supaya apa yang dilakukan oleh tangan kita, oleh kaki kita, oleh semua yang kita lakukan ini adalah untuk hal-hal yang baik, bukan hal-hal yang jelek. Nah, semua baik ucapan maupun perilaku ini semuanya juga bersumber dikendalikan oleh pikiran. Nah, makanya kalau di inti dari ajaran Buddha itu kudu diperhatikan itu, ya, janganlah berbuat jahat, perbanyak perbuatan baik, sucikan hati dan pikiran. Jangan berbuat jahat itu dilakukan oleh perilaku. Perbanyak perbuatan baik itu juga dilakukan oleh pikiran, oleh ucapan dan perkataan. Nanging untuk sucikan hati dan pikiran itu bisa dilatih dengan meditasi tadi itu. Ada yang dikenal dengan sila samadhi panya, kebijaksanaan itu. Wah, kula niki lek ni angsal drama saking panjenengan ngene iki ati kula langsung rasane maknyes ngoten nggih. Tentrem ngoten. Ben-ben malih kula tak sowan mriki mawon malih lek ni anu cek ni angsal drama kados ngeten nek kula nek ni ten wihara niku wis rame lare alit-alit niku mantun ngoten nggih bengi. Ngantuk kula niki nggih merepet-merepet teng mburi niku ngapunten lho Pak Tri. Kadang-kadang waktu saya sing ceramah nggih panjenengan kula nggih tetep mawon wangler. Kadang kali lari-lari niku tirose ngorok sampai dikeki napa uyah napa nate kurang wajar lari-lari niku. Nah,
Ngono kuwi sing penting ngene, Mbok. Kowe dadi umat Buddha sing bener, sing apik. Ya apa aku iki dadi tokoe masyarakat ini meskipun aku jek enom. Ngene iki ya wis tepiye maneh wong jadine dadi pengarep iku udah dari teladan dadi tulodone umat kabeh. Nek aku sing didadekno pengarep ngene ngelakoni sing ora bener, lan kok umat liyane ku malih piye maneh. Makane aku iki selalu tak jaga aja sampai aku iku duwe pikiran-pikiran ala, duwe pikiran elek karo sapa wae. Aku ya tak jaga aja sampai sak kecap sak ucap sing metu teko aku iki iso gawe gelone liya, iso gawe lorone liya. Apa maneh prilaku tindak tanduk sing tak lakoni iki ya tak jaga supaya bener. Mergo kaya ngene-ngene iki ya dawuhe ajaran Buddha Dhamma iku sing anu ya kita lakukan ya itu. Mula aku tak jaluk kombor karo kanca-kanca liyane, karo umat liyane, wis ta lah, ayo kabeh padha ngelakoni ajaran agama Buddha iku dengan baik dan benar. Sing penting aja sampe duwe pikiran ala, aja sampe ngucapno sing ala, aja ngampe perilaku sing ala. Oh niku kabar rupine wonten tamu niku ten wengking niki. Lha nuwun. Oh nggih, mangga. Oh, Pak Bayan, Bor. Kon mlebu, Bor. Nggih. Nggih. Pak Bayan. Solikin, Pak Bayan, kon dengaren jenengan rabuh mriki. Iya, iki mau ono perlu titik. Tak rungokne kok mburi kok guayeng menawa ngomongan karo kombor. Apa iku? Biasa ngenten iki, kombor niki nggih lekne pun urusan gedang niki pun beres nggih. Mesti jagongane ten mriki, ngopi-ngopi ten mriki. Kula niki nggih nganu Pak Salikin sepuntene. Kalau winginane niku urusan gedang niku lho. Kula laporaken ten Pak Tohari mriki. Niku nggih anu Pak Tohari sepuntene. Sempat kula laporaken ten gone mriku ten Pak Bayan niku. Wong gedang pun kula tumbas kok dikuwethok kali anu tiang lintu niku ku laporan ten gone Pak Bayan niku. Iya. Oh. Yo ngono-ngono kuwi mestine yo ora usah muring-muring ngono, bor-bor niku
jenenge tonggoan iku ya wis kabeh kuwi iso diselesekno, dijelasno kanthi apik ngono lho. Oh, sok kobor langsung marah-marah. Rungokno iku Mbor, Pak Bayan iki ora seneng delok kowe suka marah-marah urusan gedang 5000. Ah iya. 5000 iku dadi tukaran padu nang gone tonggo. Ngono kuwi sampai nganu lho Pak Tuari. Arepe kerugianmu pira sih Mbor? Lek 5000 timbangane dadi tukaran karo tonggo. Tak kei kon 5000 tak gonke tuku maneh. Monggo mboten ngoten lho. Niku 5000 niku ngenteni 6 wulan baru panen kok dikeki 5000 male. Mestine nggih mboten 5000. 5000 niku lak bondo awal lho waktu pun diketok ngoten niku niku dadose 50000. Lek sampean anu 50000 nggih kula trami mboten saged mboten muring-muring male. Oh coba anu 5000. Nggih rugi kula niku lek 5000. Iya Mbur. Ngono kuwi kan yo mek tak tawakno timbangane kon muring-muring kerugianmu piro. Kon ngomong dhisik tukune 5000, tak kei 5000 tak kongkon meneng kon gak gelem. Nggih lek 50000 nggih purun 5000. Wis aja rame. Iki ketoke Pak Solikin, Pak Bayan iki mrene arepe ana perlu. Wonten perlu napa? Pak Bayan. Ngene. Pak Tohari. Dinten Minggu, dino Minggu meneh iku kan yo wayahe kerja bakti. Dalan sing ana ning gone boreh, mulai kok boreh sampai kok tangkil iki wayahe Mbah Bati Pak Lurah merintahno ning kabeh warga untuk kerja bakti. Nah Pak Tohari ini siji selaku Pak RT, sing kedua yo tokoe umat Buddha ning gone Barakan Pahit kene, sing tak jaluk kabeh umat Buddha itu mudun iso metu kabeh. Nah biasane ning gone wihara iku malam Minggu kan ono kebaktian, umat kabeh padha teko kebaktian mrono. Mengko Pak Tohari iso diomongi umate cek dina Minggu iku sing bapak-bapak kabeh padha nggawa arit, nggawa pacul kerja bakti ning pinggir jalan. Sak dawane mulai teko boreh nganti tangkil. Nah sing ibu-ibu sing ora duwe tenaga lanang iku kok iso urun ana sing gawa jajan, gawa gedang, dange kompor iku. Mboten gedang kula 5000 niku diketok nyawun kula mboten. Wis, Mbor. Kowe iku nang gone Pak Bayan wong dijaluki gedang ngono kok anu. Oh. 5000. 5000 gedang niku sak cengkeh, sak curung 5000 Pak Bayan ya wis. Kok niku delap men. iki perintahku Mbor, perintahku. Kowe koordinir gedangmu ben wayahe Minggu wayahe kerja baktine sing diperintahno Pak Bayan iki kudu kok tokno kabeh, timbu sampai mateng didum ning dalan. Loh hitungane niku hitungane ya napa pun ngatos ning Pak Tohari 5000 male lho. Yo wis iku urusanku, urusan dos bundi to. Kon nek panenmu iku kok mateng no kabeh, kok ibu kabeh terus digoning dalan iku biasanya kok dol piro? Engko urusane ning gone bendara wihara. Nah. Nek sing ngeten iki, hitungan ngeten iki kula remen. Ini iki mesti beres. Mboten 5000 lek niki. 5000. 5000. 5000.
Mbor kono aja nyindir aku, mbor tak dep kon ku. Mboten. Kula niki nek hitungane jelas niku nggih pinten-pinten nggih tak lepas. Hitungane mboten jelas nggih. Masane kali masano hitungan kali Romo Pandito Tohari nggih sepuntene urusan bisnis niku bisnis, urusan kerja bakti nggih kerja bakti. Oh gedang mawu bayan opo yan. Wis ngene-ngene iki aku iki ya dadi pimpinane ning dusun kene. Pur. Nggih. Tapi nggih pun 5000. Terus terus pundi Pak Bayan? Nah, nggih, ya iku mah lho. Pak Tohari. Sing penting umat kabeh sing ning gone barakan kene, dusun barakan kene minggu iso mudhun kabeh padha nggo alat itu. Terus sing ora duwe tenaga lanang, sing ibu-ibu ya wis buah-buahan metu, jajan metu, ngombe metu sehingga sing kerja bakti ku semangat. Oh, ngoten. Nggih, Bun. Jo bor jo lali kopi ngene Mbak Ju ya. Iku sing rada encer-encer ya. Dalangi ku lek melok anu kudu sing encer rada sing kental gak diombe. Nggih, dalang petuk niku. Engko kopi liyane sing kental seneng niku senengane encer kaya anune jaran. Dalang petuk. Bor wis iki aja kesuwen dadi ngene Pak Tohari. Aku iku sing pertama mau ya aku njaluk tulung nang sampean masalah kerja bakti. Tasik wonten malih ya. Pun urusan gedang malih lho nggih. Ora mbor, iki urusan luwih penting. Napa Pak Bayan? Mari ngene ning gone Desa Pait orepe ana KKN. KKN teko Unisma. Nah, lokasi ini salah satu ini ana ning barakan kene. Mergo ndek barakan kene iki akeh wong budone sing tak jaluk nanti wong Unisma, mahasiswa Unisma sing teko KKN rene aja sampe ana masalah apa-apa. Aku sampeyan njaluk tulung ning Pak Tohari supaya arek nom-noman sing budo dan kabeh kudu kita sambut arek KKN itu aja sampe ning kene ana masalah apa-apa. Bor rungok nomor. Napa? Lare Unisma niku nggih pesen gedang pisan ah. Iki kudu urusan gedang, Bor. Iki urusan KKN. Lah nggih. KKN ya butuh gedang. Kon aja masalah gedang kok terus-terus nomor. Iki urusan KKN. Kuliah kerja nyata arek mahasiswa sing mengabdi ning gone Desa Pait. Dek dusun barakan kini kombor tak jaluk kabeh karo arek nom-noman dikoordinir program-programe arek KKN ku di sengkuyung cek mereka iku arepe melok bangun desa nek barakan kini iki cek bermanfaat untuk masyarakat toh nanti sing merasakan manfaat yo awak dhewe kabeh ngono yo nggih mboten napa-napa. Sing penting gedange wae lho. 5000. Wis bor wis ono aja begecesane. Ayo sing penting di ini apa program-programe Pak Lurah, apa program-programe Pak Bayan iku padha disengkoyong kabeh supaya masyarakat kene dek barakan kene senaoso mestia beda-beda agama ning kene urip tentrem kabeh antara Pak Lurah, Pak Bayan, tokoh masyarakat ning kene kabeh bersatu yo. Wis, ayo kabeh padha disengkoyong supaya kerja bakti program-program Pak Lurah iso jalan. Nggih, Bun. Kula tak anu sing penting gedange kula, gedang, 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 gedang. Ke
gedang gedang, gedang gedang. Punya Kiryawatu, matur suwun.